Halo Mas. Halo. Ya Bro. Ya, salam sih. Ya, apa kabar ya? Iya. Cir enggak? Pancet lah. Pedes ya. Enggak mau pedes-pedes. Kon lapo gitaran. Siapa maneh? Kalau kerjaan ya ngene iki nganggur ya. Aku gak cuci tangan nang kene ono cuci tangan nang kene gak cuci tangan. Wis mari keramas aku mau. Coba cetir. Nek mana? Iya, daripada kon gitaran, enakin pade-padean. Iya, apa iki? Iya, pade-padean ya gampang. Pepek telu mlebu sumur siji kare piro? Karek situ. Sekolah meneng ae. Bebek telu Mlebu sumur siji. mlebu sumur situ. Iya, heeh. Karek piro? Karek situ. Kan situ dijak. Gak iso. Ya terus. Pepek telu mlebu sumur siji. Ya. Mlebu kabeh, entek kabeh. Contoh, pepek telu Ya. mlebu sumur siji. Sumure sing siji. Iya. Nek mah pedes sama. Gatel. 2 hours later. Oi, ya. Halo. Halo, Bos. Salam sih. Nang kene ae gitaran. Iya lah. Iya. Jika terima apa? Iya, gak terima ya, wis rokokan di sini ya. Oke. Rokok lah. Apa-apa? Hati-hati lah apa? Yo. Badak-badakan mana lah? Gak terima kaya Ya iya lah. Ya apa? Bacaan ya apa? Kacau apa yang paling gede? Gacahu. Apa? Orang gede. Ani kok empes dikai remason. Si gajah. Kandange gajah. Iso ya. Tapi salah. Cek salah itu. Umum ya. Nah, itu terakhir. Ibu gajah. Terus apa? Sing bener. Pengen ro sampe. Iya. Iya, coba tak coba. Gajah telu dikareti ya. 2 hours later. Ayo lagu-lagu apa ngono wis gak iso apa lagu sembarang udah kalau Inggris rokok metalik ta opo Itali ta opo ngono iya tapi sekene enggak ngerti saiki wis bengi ya timbangane nyangkruk ya kan gak duwe duit ya iya lah ya foto aku ngene iki ya boleh ngamen ae ayo ayo ngamen yuk ayo Si, aku pengen ya, kok jadi ngerti nggak? Karo. Iya, apa? Ngamen pirang tahun sih, terus kok gak ngerti? Ya kalau duit tapi nek gak ngerti ya disusir wong, Pak. Iku mangis dijenggungnya asu. Iku mangis dijenggungnya asu kok iku mang asu. Wis mulai. Mulai ya. Ya sing apik, sing sopan ya. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi, pembawa suara cerita.
dan hati. Kurang situ. Oh enggak. A few moments later. Nanti ya. Tangkus kemeng kabeh iki cak. Barang iki gak dolar duit. Iki ngomongin Pak Gak Garangat. lucu ya. Ngomongin Pak Garangat itu kan wong iki. Sik ta. Loh. Loh. Pantesan. Rumah dijual cak. Kemana terus sih larang.